Udan-udan arep gawe apa kuwi rujak kangkung guys, rujak sayuran iki ana labu siam ini iki pete iki metek nggih tanggane iki guys iki buat lalapan gawe rujak sayuran yo guys yo udan-udan nggo cemilan guys ngono guys. Iki lho guys, sayurane wis direbus guys. Iki kenikir sing direbus, iki kenikir mentah. Jadi di versi 2 ana sing mateng, ana sing mentah. Terus iki godhong kangkunge. Iki kangkunge, iki pete sethithik. Iki labu siame. Iki sambele guys. Iki sambele. Ngene iki guys, mangan guys. Daun kenikir.